nano wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake ajar wis kemandang ayahe sembayang tetapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakaing agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah subuh dhuwur lan asar salat saya ngatake tindak mungkar marep lan kisah jangkepe prayogane ditambah salat iya ojo sembrono para sinedhar kanggo supri kang winatu ing pakurmatan kabeh sing ngarisang temanten salibut jirajar poten sasane banjan pratandha cetha paripurna ratapaning tata cara ing kalang menika namung saderepun keparengpurna kula ngaturaken gunge panuwun ingkang tanpa pami para kadang pamatri budaya nyumeri rai kang sampun atur panglipurewati sang menika ugi kadang video saha audio sistem teknik ingkang sampun pengabadikan coba adamel ing swasana kadang wis sasutri Rakandara pun derekaken wilujeng rahayu dumugi dalemipun piyambak-piyambak awake dhewe sang loron wong telu kok pareng nyuwun pamit mugi tansah rahayu widodone Allah sapudayanipun tutup ngatur akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadi cakaing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah dhuwur lan asar salat saya ngatake tindak mungkar arep lan kisah jangkepe prayogane ditambah salat sunat iya